Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang berkasaan jin setan mriprayangan. Iya. Yo, terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya, wis. Sing apik. Ya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Catatan sak. Gentak tutup. Kono lenen malah kene sing muni. Ora wis kapok. Anget.